Ana piyayi akeh. Aduh jan lali aku. Lah sakniki gentenan sinten sing arep ngersake lagu? Oh ngono nggih. Ngono dadi ben ning saiki umpama lagu ya sing rada-rada sigrak sithik. Oh cara seragenan. Oh ngono ben rada dalem podang kuning. Oh, podang kuning. Oke. Lali janjine. Aduh aku lali tenan. Ya. Podang kuning Mas dicapke ya. Menangkani saking okay. Kadang besan saking Karangasem. Kersa nyawiji kalih dik heni. Mangga, Pak. Mboten. Mangga, Pak. Oke. Okay. Mbok menawi kersa monggo bebas niki pokoke. Pun aman kok, Pak. Pun aman niki. Aman. Wis ora bebayani. Pun kebal niki punan. Wis ora bebayani. Najan wujuh temong baksi kejane bawa ke sing paling tak singkiri janjane. Nang apa? Najan wujude mung manuk. Wong kene iki manuk tok dimengke. Lah ya manuk apa sih? Oh manuk mriki iki larang-larang lho. Lah nek manuk mriki aku percaya. Ana sing 3 juta, ana sing gitu Pak Duko. Nek peksi mriki rak larang-larang nggih. Lah nggih nek peksi mriki sae-sae embo nek manuk kajur iki ra ngerti. Ngece, ngono wae ngece. Ben aku ki ya manuk ki ya ana sing apik. Apa? Manuk. Puter. Paling wis ra iso manggu. Ben aku rotokan ki wis idola. Hakawet lining rasa katon endah memanisi wesenggon kula lana bungah ya mbah soalnya mendino ger nyawang bojo saiki nyawang gelungan bungah ya mbah mulane iki sing ngomah iki ya kon gelungan aku ke arep ana omah kae cerak bojoku. Piye? Aku mbayangke kowe no. Lho. Aku ora iki. Peles, peles. Mumpung lagi eling kok ya tadine iki ya. Ora apa-apa. Iya. Goleki si podang kuning. Podang jenar hepo bunga engatiku nyanding bisa tadi tombo kowe kurang ngerti perasaanku kok. Ngapa? Kok sing cerak aku kok kowe guyang-guyu karo kono. Apa? Kok ya perasaan. Aduh, ngono. Wong kok ora tanggap senengane. Iya. Ndadak dicetake. Mangga kabeh.
Terima kasih. Sampun katur modal nggih, Pak nggih.